Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Gati Seputra saking GKJ Banyumas ing dinten menika Jemuah 13 Januari 2026. Kepareng kula macaaken renungan padintenan Sabda Winedhar kanthi jejer Aja Nyahak Wewenang. Renungan menika kadhasaraken saking kitab suci pangandaring Toret 21 ayat 17 ingkang mekaten. Kowe aja nyahak wewenange bangsa liya lan bocah lolo, lan aja nggade sandangane rondo. Waosan pangandaring Toret 21 ayat 17 menika dados pepenget ingkang baken bab keadilan lan welas asih ingkang kedah dipun tarbeni dening umatipun Gusti. Bab menika kedah katetahaken dumateng tiang-tiang sekeng lan ingkang kasingkiraken. Gusti Allah paring pranatan dhateng umatipun supados saged ngatosaken tiang neneka bocah lolo, para rondo kanthi keadilan lan katresnan. Sikep ingkang kebak ing keadilan lan katresnan menika sejatosipun minangka gambaran sipating Allah ingkang maha adil lan welas asih. Gusti Allah boten namung ngersakaken umatipun supados saged ngibadah, ananging ugi kedah saged ngelampahi gesang ingkang welas asih lan kebak ing keadilan. Mujudaken keadilan lan welas asih dhateng para tiyang ingkang ringkih menika minangka paseksi ingkang nyata bab katresnanipun Gusti dumateng sesami. Ing sejarah kekristenan sikap ngatosaken tiyang ingkang kasingkiraken menika ugi nate katindakaken dening William Wilberforce, satunggaling politisi Kristen saking Inggris. Wilberforce kawentar awit pambudidayanipun ngicali tindak dol tinuku batur ingkang kalampahan ing negari Inggris. Ing jaman rumiyin, dol tinuku batur menika dados sumbering ekonomi ingkang nguntungaken. Mila nalika Wilberforce budidaya ngicali, kathah tiyang ingkang boten sarujuk. Ananging awit imanipun dumateng Gusti lan keyakinanipun bilih sedaya manungsa katitahaken miturut pasemonipun Allah, mila Wilberforce boten ajrih. Mataun-taun budidaya lumantar jalur politik kangge ngicali tumindak dol tinuku batur ngantos taun 1807 pambudidaya menika saged kagayuh kanthi wujuding undang-undang penghapusan perdagangan budak. Minangka umatipun Gusti, kita ugi tinimbalan mujudaken raos welas asih lan keadilan dhateng para tiyang ingkang ringkih, sekeng, lolo lan kasingkiraken saking masyarakat. Boten namung secara pribadi, ananging sesarengan minangka pasamuanipun Gusti lan sesarengan kalian bebadan sanesipun. Kita kedah saged mujudaken sipating Allah ingkang welas asih lan adil dhateng jagat. Mekaten para sedherek ingkang kinasih, renungan ing dinten menika Gusti berkahi kita sedaya. Amin.